nekat wong anjene jalukane para tuwa ngono nek ora tak turuti aku iso pegangan karo bojo. Kok melang-melang gak ono. Oh alah saking kesusu aku lunga kok kelalen. Zaman bapak arep mati biyen aku tahu digawani jimat bapak. Nek menawa wayahe kanggo jimat tinggalane bapak malah tak tinggal ning omah. Kampung urung adoh nek lunga aku tak balik muleh. Jipuk jimat tinggalane bapakku lagi aku makan lunga merantau aku. Aku kok malah lali aku yo. Jimat tinggalane bapak kari. Nek ngono malah pas kebeneran, kira tak omongi kan? Anu bapak wis sadar. Kok bapak sadar? Aku gak merantau lah ngono. Bapak ora nek menawa aku lunga bapak getun. Getun piye? Tak kandhani yo, Kang. Sampeyan lunga ana tekane juragan Sukro. Sing duwe akeh gawene ngutang-utangno dhuwit iku lho, Kang, manak-manak terus. Lho bapak iki jarene utange akeh. Lho, bareng ngono. Ya kok ngamuki wong. Lah iya, bareng ngono. Anggere kulino ngamuk. Piye? Mesti utange akeh. Alah, sampean ku kok Ya nyatane bapak aku salah bener kok diamuk liyane amuk ora ana jebule iku utange akeh. Lah perkarane iku Kang, juragan Sukro iku mau ngerti aku. Lho telalae jarene kondo, bapak utange iso lunas. Ning bengi iki aku kudu dikeloni juragan Sukro. Aku apa dikeloni Kang? Lho iki lapan-lapanan kok. Aku urung lakoni wis mbayangno. Mbok Kang. Bapakmu ku edan ta waras. Lah iya bapak diwenehi duit akeh kok Kang. Lah kowe iki bojoku arep nggo nyarutang. Lah iya jare Pak ora ketara ora kalong ngono Kang, bapak kok. Ngono? Iya. Ora kalong? Iya. Gagah. Aku mau yo Kang, aku iki mangi. Awakku adem panas ora karu-karuan aku iki terus piye? Beneran nek sampean mulai lha terus piye aku iki Kang? Lho bapakmu kok mentolo iku piye? Anak-anak kok arep dinggo nyaur utang kowe iki nggih bojo. Urusane piye urusane? Ayo sing ngerti sapa? Kabeh bapak kok Kang. Lah juju aku balik muleh. Lah iya. Lah piye? Lah piye kok aku nak dikeloni tenan piye Kang? Lah sing rasa apa wong janjiane aku ora roh. Piye lah Kang? Lho aku iki bojomu kok Kang. Lah iya mau piye kandhane bapakem karo juragan iku piye? Bapak ki kondo juragan Suko jam 1 kan jam 1 Kang. Jam 1 jam 12 ket kudu teko ning sentongku. Lah juragan Sukro ki sadurunge mlebu sentongku dikono ngomong tir ngono Kang. Ya aku kon njero dikon nyauri. Lho. Lah aku mangak rapi wes kowe rak ditul. Ngatekno wong iki. Lah iya iku Kang. Lah iki piye urusane bapakmu iku piye?
Juragan Sukro iku karo Bari, barek Bari. Apa iya ngono kuwe piye? Lah ya mulai iku Kang umpama tenan kok kelakon ngono piye nasibku Kang. Semane peh duwike akeh bojone wong arep ditu. Ngene, Piye? aku kok gregeten ae. Wong lanang nek dingenekno. Lah ngene, Lah piye iki Kang? kapung aku ning omah, Heeh. sing turu ning kene tak aku. Heh? Sing turu ning kene tak genteni aku kuwi ndelik. Kok gak juli ngono Kang? Iya. Iya Kang, iya Kang. Upama ditur lah nek kena aku. Yo nek ngono aku tak tengguri ya. Iya. Kan ndelik aku Kang. Engko nek nek murid ki tak tulis sing banter ben kemeng lah dene. Perkara iku lho Juragan Sukro aku nganti adem panas pilek ora karu-karuan. Tak ndelik aku Kang. Alah Sukro iku asline. Piye? Wonge gudikan. Iya kok piye Iya, Kang? iya. Sampeyan kok Alah, salah. alah. Yo kowe nek ngono aku pasrah sampeyan yo Kang. Dan ndelik. Yo Kang. Matekno wong. Jujune aku kok dielingno, padha karo dielingno bapak aku. Aku lunga kok kon mulai lali jimatku kari. Upama aku ora mulai rak bojoku rak teter kena tur. Alah. Titeni kowe. Dilae tak patenane rodok peteng sithik. Nek ora ngono engko dak malah sekaten dicap. Sebendire ngono cah. Lah kok ora pati trawasan kok. Wih, muluse cah. Alah. Potongane Juragan Sukro. Ora tau mambu wedokane kok roh kulitku ndarawe geblak-geblak ngono. Alah, age ndang tur kurang percaya. Iki mang tenan ta ora kok dawane swara. Alah. Iki tak gaweke susu ben merangsang. Aku mangkel.
aja jajal-jajal. Kowe kok ngapusi aku. Lah kula kok saged ngapusi. Sing arep takeloni ra anakmu wedok. Nggih. Lho mantumu mbok suguh iki piye? Sing sampean keloni mboten anak kula murni. Nang Blartan iki. Iya. Wah, semane kok balik meneh. Sampean niku kok mentol oleh Pak. Gene, Bojo kula ajeng sampean go nyarutan Pak. gene, yo bojo-bojo nang anak-anakku. Nek gawe geger kuwi bengkok. Tadol ate ora wong Akal-akalan iki, akal-akalan iki. Ayo uang kembali, uang kembali. Uang kembali. Gorene uang kembali. Lah kok nyimut. Bayar aku. Sembrono yo bayaran pakamu wae. Gene, Ye, perkara iki ora cukup semene. Nek perkara iki aku ora iso nyarutan juragan Sukra. Aku digantung. Mergo kowe takon lunga merantau, ora iso merantau balik mulai arep pirang-pirang karo aku. Perkara juragan Sukra arep kuloni murni, kowe sing dikeloni. Wiwit dina iki kowe rantau manggone omah kene kowe minggat omah kene. Ning omah kene mah nyempet-nyempeti moto nyuker-nyukeri jogan. Pak. Mbok luwung sampean ngendika ngoten mawon, mboten usah katehan pawakan Pak. Ngono sampean yo ora seneng duwe mantuku. Ancen ora seneng kowe biyen aku nggih mantu kowe. Nggih, Pak, kula tak kesah. Aja le. Mboten napa-napa. Aja gatekno bapakmu le, ora usah minggat. Kok mboten napa-napa. Piye iki, Pak Le? Karek kowe milih bapakmu ta milih aku. Nek kowe milih aku, kowe yo minggat karo aku. Nek ora kowe ning omah karo bapakmu karo mbokmu aku tak lunga sak paran-paran ora apa-apa. Aku melu sampeyan, kan. Melu aku. Sampean roh murni abot aku. Pak. Wis minggat kabeh lah wong ora omah aku ora gelo. Ora getol aku ganduli aku. Utang lunas. Sinasa sampean mboten takon ngeloni anak kula murni. Bojo kula keloni 7 dina lah. golek wong tuwa. Iki ngene, Yo tombo kecelik. aku wis ora kelakon ngeloni anakmu. Nggih. Iki tak teruske utang. Tak teruske. Lek kowe ora nyaur, kowe bakal tak laporke. Kowe tak kei wektu sesasi. Ora iso nyaur utang karo aku, omahmu tak jebol. Nggih. Ganduli Pak Nek goleki kon bali. Gelo, kowe ditinggal Ora minggat. gelo jenenge anak Pak Nek. Ditinggal minggat do karo muri kowe gelo. Kon mulai apa Nek? Nek kowe gelo kowe getut. Nek kowe melu minggat lunga kok omah kene karepmu mah ora gaduli. Dia Ujuk ngono. diapok, kok. Ra sudi aku nunggoni karo sampean. Luwung aku melu anakku. Kowe minggat kelar-kelar. Turut-turut banget. Anak minggat, mantu minggat, bojo minggat. Lah aku iki enak mati kendhat ae aku. Dara Putri Dewi Prasinta. Sampun jenengan Dara Putri Sangga Langit. Lah menika sing siji Dek. Lah menika tukang ngeprak itu aja. Ada dibolinga ya. Katuran pinaran Dara Putri kekali. Lah kok wis gawe lanang sak kewajiban wis rampung. Anjir
tau ngerti ana bocah lanang nggawa tas parake ngalor isine angklop tok. Angklope sapa sing digowo? Wates udol mendhuwur rupane kaya kebo. Wah, Wow. wedi, aku malah wedi. Dewi Cili Suci, Apa? kowe wis gawe glaning atiku. Ayo. Padha rame-rame ki ana apa? Ketoprak. Loh, kok cah iki? Loh, kok cah iku barang? Kakang Patih Narutan. Wonten jauh. Coba ature blewok kuwi digenake. Kok rame-rame nang Taman Kaputren ki ana apa? Ono apa? Nggih, iki. Ayo, matur kelawan Kakang ngerti Kowe iki matur nuwun genah kowe sungguh. Iki Taman Patih. Ning tengah niki sinten? Senopati. Lah nek kok pojokan-pojokan? Ya Senopati. Senopati gambangane kok bari-bari. Iki tak ana mbari iki kok ngono to ya. Wonten dalem sewu, Ndara. Beda sak menika Ndara Putri Sanggolane sipun belajar mawon. Piye? Banjur pira cacahe maling durak uga sing wani mlebu nang Taman Kaputren. Setunggal. Gene kok wong siji. Lah iki rak ya kanca ruangmu akeh to. Kula ajrih kok Ndara. Pakute iki dikapake Kakang Narutama sing kono. Halo. Pangune iki diapake. Cukur gundul mawon. Kok apa Ndarane nek omah wis dicukar terus ngono. Kakang Patih Narutama. Kula seluruh. Prastawa menika mboten mung ndamel kisruhing negari wonten ing Medang Kauripan. Nglanjak dhumateng putraning Sun. Dewi Cili Suci ya Dewi Sanggolang. Kanthi menika mumpung dereng tebih Senopati Prasenalan Prayuda. Upadinen putraning Sun Dewi Sanggolangit. Aja bali tumuli ana ing negara Medang lamun to durung manggihake putraning Sun. Sebar payung wonten ing saindhenging